mata tunggal rongsokan tunggal sopon sebodo Kula ya asline ngeten iki trauma to, Mas. Hasanah budaya. Hasanah budayane nek enten cah wedok kok nggo pecut, kula trauma. Lah apa? Lah tangga kula kepecut mripate PC lho. Lho kok iso lho nyapa yo. Sasise. Hah? Sasise. Sampeyan ketek seragam mbok sing sasise. Kaya Ya. Wayang. iki wayang 7 juta Mas yo. Sembrono sampean. Sampeyan saiki ndeleng kok terus bakulan wayang to, Mas? Lho, masuk ora mesti wayange keseret lho. Dadi jarane. Iki Mbak Bergil arep nyoba iki. Kuwale dol. Iki ndase sirahe jaran iki. Memang kebeler terus. Diwarai. Iki jaran lanang kok wedok. Iki yo wedok to nek numpak sing lanange kan. Ayo Mas, musik Mas. Ya. Yo. Hati-hati le. Oi. Bapak ibu-ibu. Menika jaranan mikir saking Bojonegoro. Jaranan komek menika samake badhe madang bling. Madang bling mangke kaya wong babaran ngono. Ngapun
wonten Bapak Ibu menika pemain jaranipun nembe anyang-anyangan. Ngerti. Lah kok ora obah. Keri wong mbok gasrut-gasrut kok ngene kok kowe iki. Iki cocok-cocokan dijarak samene lho, Mas. Kayak Mbak Prigel ngono. Kaya Mbak Kok iso mbok- Prigel pas. Yak. Lah kono wedok sempetno gampang. Kok iso gampang piye to? Apa nek sempetane? Jare. Oh, jare. Mbok keliyane apa piye? Iya, menawa enak. Kayak ngene ta? Heeh. Amit nyun sewu, Mbak. Ribet ta? Anu rati anu nah, lo buka dhewe lho, Pak. Hei! Kapok. Aku usul. Pak polisi. Kowe polisi terus. Aku mak teratat ya. Pak polisi menangan. Kowe tau ketilang to. Piye iki hanya jaranan iki ngene lho Mas. Nah, kados Mbak Prigel niki pas. Ora lanang ora wedok. Nggih. Wi iki ne aja dipepetke ngene, lek dipepetke ngene ora sempakan kebler manukmu. Ya gang-gang wae. Mbak, sampeyan kok ngerti ki ndi manuk? Ora ngono teko kene nek dibel wingi. Hei, teko kene nek kebel jono kok. Lah kene lek numpak imang mbok pepet ning ngene jere keri. Papa kebenang penak. Penak tapi ora pas. Ora kuwi. katok. Monggo Mbak dicontoni sing apik. Rebondi. Apa? Oh, jalan rebondi enggak usah. Heeh. Sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu, Mbak Prigel. Karo nyedane Mbak ya. Masya Allah piye piye, kabar? Alhamdulillah saya Mbak. Alhamdulillah. Panjenengan anak di saya Mbak? Alhamdulillah pangastunipun di Akbar. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Semakin sukses jadwalnya semakin padat hebat luar biasa. Sampai juga ya jaga kesehatan ya Mas ya Amin. untuk menghibur para penonton dan fansnya sampean yang ada di YouTube. Oh iya YouTuber. Iya. Mas Herang. Ah. Hari ini sampean menyala, Bosku. Bosku. Ono lho kok mbek wong wedok kok wedi kaya ngene. Cangkeme. Kok cangkeme ngene lho Mas. Piye? Maksudku piye? Wong lanang ki menang rilek aja wedi karo wong wedok. Lah ngono lho. Wis masalah rata-rata survei membuktikan wong lanang sing wajahe sewu pas-pasan mesti bojone wayu. Mergo kuwi nekat. Sampeyan kurang nekat, Mas. Nekat. Hei ngelone aku pas-pasan. Lho malah ngaku Mboten ngoten Mas. Lek wong sing wajib pepasan nek sampean ki bagus ganteng. Sampean cuma kurang nekate tok. Mulane nek pedhung niki tak Nyapa toh? Nyapa? Apa? Sapa? Ada apa iki? Sapa sing anu? Ada apa? Sing ganggu sapa? Maine ngene ta. Tenang. Maine ngene. Terus Terus aku ngomong terus aku wedi karo wong wedok kirim angin. Lah iya. Wedi lho. Berarti sampean pelakune iki. Tegese ngoten Mas. Dadi lek sampean ki Cek Joko, sampean kok ketemu kok wong wedok ketinggalan cocok langsung pres ngoten randone kaciti. Ya ora Mas. Mas to. Piye? Mas Akbar. Wis nyuwun pandungane wae. Nyapa? Kowe ape pacaran karo kono? Mboten. Lah kowe ape dadi bojone? Mboten, Bro. Lah maksudnya piye? Nyuwun pandungane mbok menawa niki kersane betah. Betah piye? Ora sadar. Lah nyapa? Nek cedak karo garangan. Loh, lek kowe terel gerangan playboy, tunjukkan keplayboyanmu. Oke dan C minor. Oke. Nek delok kaya dagelan koyo ngono kuwi ngerti C minor kan. Kula nek ndelok dandasane ra percaya kula. Ana aku nang ndas kedua. Ndas kedua ki apa? Engko Mas, engko. Iki nyapa ngangge C minor bareng. Nyanyi kira apa puisi jawane? Biasane kluruk, Mbak. Apa? Luruk piteri. Ya tunggale. Ya men ya. Enggak. Nyanyi. Ya nyanyi. Sak kira, Mas. Sak meter. Bila kamu Toh, menyala. Wong nek kuping kene to, nyapa kok ning bokong. di sisiku hati rasa salju. Suaramu pimen Mas ya Allah. Iso ngerdu kaya ngono to Mas suarane sampean. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu
sampeyan Mas. Aku tambah jatuh cinta karo sampeyan Mas Dodo. Ya tresno Mas. Aku tresno. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyambut power bank, Mbak. Bikin apa to, Mas? Nyetrum cocok, Bung. Apa malah ngrekan-rekano kuwi? Sing rekane Sing sapa? aku sing ber awakmu. Apa kuwi? Kuwi piye? Lho, kowe tinggal hati nuraninya Mbak Prigel to? Milih ingsun apa kowe? Iya terusno. Lah nyapa? Lagune ngono. Kuwi mangkan suarane sampeyan ya Mas ya. Ning kan sing lip sync kan lambene wong iki. Sampe lip sync to ke Mang? Kan sing nyanyi Mas Dodo asline. Iki kupingnya sehat ora? Ya sehat to rumang samu yang nyaku. Ya, ya. Bae nyaku ya. Anu Ah, syukur Eh, pres ini betul aku, Pak. Gak ngece ora, Dik. Rumang samu he sampe Ganteng, aja Mbak. semana-mana karo wong wedok. Ayo. Sinden-sinden iki. Derajate padha Mas karo Apa? sampean. Sampean. Wong wedok, Nggih. wong wedok iki kudu dijunjung Mas. Junjung. Wong wedok kudu Junjung, dihormati kudu Mas. dijunjung. Aja kaya ngono. Wah, Rumang bakal samu. Kowe tak kuwaplok. Dijunjung Kowe. maksudnya martabate. Kowe mencari kesempatan dalam kesempitan dul pembuk. Kowe mencari kesempatan gue, pengen demi aku kowe asline. Wong wedok kuwi junjungan, dihargai ngerti ora? Yo. Kok iso pira iki? Mesti hormatilah seorang wanita karena ibu itu yang melahirkan seorang laki-laki, seorang perempuan itu. Aku kaya Joko Gede. Wong wedok kuwi hormatono Mas Komet. Iki wong tigane piye to? Iki piye to Mas? Nek sekolah bayar dedek ya kowe kuwi. Aku bayar pijet, Mas. Pijet piye? Maksudnya itu ora dihormati dengan tangan. Tapi maksudnya sampai ajeni seorang wanita itu. Nah, jelas no Mas. Wong wedok Ajeni kudu siji ora iso. diajeni ya Mas ya. Wes. Wong wedok kuwi sampean ajeni sinden-sinden iki. Ibu-ibu yang ada di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Pulang makan uang semalam dari lagi pulang hukum. Anu aku angkat tangan aku mbok gak roh aku piye iki. Kenapa? Karena tak pangan. Kotrok kok. Jaglan sak Nggih mau. ngapunten Mbak Prigel ngapunten wong terakhir komat iki ngoten niku. Nggih ora apa-apa Mas. Jelasno ki angel. Iya, anu pengaruhnya memang di SDM ya kan. SDM rendah, IQ jongkok iya ngene iki omongan ra mudeng. Pancen Cocok. DM ku penting. Apa Lho, kowe mudeng SDM apa? Sendok makan. Sumber daya manusia. Kan dia manusia butuh makan goblok itu. Oh iya iya. Malah hadis sing ketak goblok kok Mas. Wis ora apa-apa trae nek wong goblok ku nek golek alibi ngono kuwi, Mbak. Oh, ngono ki ya. Iya, ora masalah. Mbak Prigel, Dalam. atur salam rumiyin, Mbak. Oh nggih. Sampeyan pun diatu-atu kali warga mriki. Monggo, jejer, atur salam, tak foto. Foto dia piye? Fotone baju glondor kuwi gak usah. Engko di banget lho nek sing live TikTok ya. Enggak, aku. Tenan ta? Anu matane kobong. Ambune ketok. Monggo, Mbak. Monggo, Mbak. Nggih, alhamdulillah Mas Akbar, Nggih, Mbak Riga. Mas Dodo, Nggih. Kak Komet. Yo. Dalu menika yo mbok sing apik sing romantis Sing halus gino to karo wong wedok iki. Wong wedok iki tulang rusuke wong lanang ngono lho, Mas. Oke sayang. Waduh, sayang. sayang. Sama sampean dipe pacar komat purun mboten kira-kira. Emoh Mas. Mau tak dukun monggo. Lho, kok mbok dukun iki lho. Kok nekat men sampean ki? Nekat to. Nekat kok ingin ingin apa? Ingin membahagiakan. Nggih, nggih. Gak. Penak lho bojo iki. Napa kok Penak enak? piye? Terus tanggapan tok awake dhewe kan lho. Jadi sopir. Oh, Ya sebagai wong lanang tanggung jawab tanggung piye? jawab. Nggih. Monggo. Menika adicarane sosialisasi, Mbak. Sos apa Mas? Sosialisasi. Sob Si li sasi. sasi Sosialisasi. sosialisasi
Yo melok kentir pisan deh kok. So, Si. ya, Ya. li, Sa. si. Apa sih? Sosialisasi. Lah bener wis. Gua kudu kleru sik, Aku kan pancen ngene karo dalange Tapi pancen. kurang Mbak Prigel. Piye, Mas? Kurang Piye? ini semua pakai bendera merah putih kok sampean belum. Mang gak kelet ya, Mas? Apa? Gak kelet, Mang. Lah kuwi sampean wis pancingan. Enggak keleti. Lho kok Sampean dikeleti piye kok Om? Oh, sama dulu. Bawa aku. Sama arep ngeletnya aku. Ah, bakul Ya stiker. Allah, saya tak makan sana no. Sek. Ini yang kanan apa yang kiri? Yang kanan apa kiri? Oh, kanan Cinta ini Cinta. Foto Mas, video Mas. Wah, baik selain dalang bakul stiker. Ayo ngene anggar kon tuwek lho. Sek to Mas. Pas masang stiker loh Ora Mas. iso tuwek, Mas. Piye, Mbak? Ambune pindang Mas. Iso sel lo bar mangan ki. Alah kuwi ketok ganteng tapi senengane pindah. Yang kiri belum, Yang kiri juga loh. Ya. Oh iya, yang Oh, kiri kiwat juga. tangan. Yang kiri juga iya. Sama juga belum pakai toh. Ini di belakang kalau Dalang. Oh iya nanti kan juga di pipi ya. Iya. Ya nyuwun sewu loh Mas. Dalang anggere sindene ayo ngokol-ngokol lho. Ayo mengo, gua terus ge story neh. Tiap-tiap maksud untuk Ora klek-klek kok. Lah ya kurang lewat. Anu dilem apa pita Mas? Lagi. Apa didilat sih ben kelihatan. Sayang kamu juga belum ya sayang ya. Coba nih nanti saya kasih coba sini. Oh, Biar kelihatan kompak. Iya coba ini biar kelihatan besar ya sayang merah putih ya. Iya. Yo sing siji-siji kok. Kaya merem toh. Nah. Bagus sayang. Sayang minta dibeliin apa sayang? Minta dibeliin apa? Motor buat teh. Terus lek nyawang piye to Mas? Tapi Mbak terus kayak pampir Cino. Mbak Prigel. Malah ganteng. Dungane napa kanggo warga? Oh nggih, alhamdulillah dalu menika astabrata nggih saged sowan saged rawuh di hadapan masyarakat pundi? Kelurahan, namanya desa kelurahan. Oh, kelurahan. Iya. Kelurahan tok. Iya, namanya desa kelurahan. Oh, namanya desa kelurahan. Ya. Matur sembah nuwun khususnya kagem. Aku ndredeg kalau Mas dipasang stiker aku lagi dihujat netizen terus piye? Wah, netizen itu maha benar. Apa benar. yang sing lakone biasa. Biasa. Ora apa ya Mas? Ora apa. Sing penting ki sing nanggap. Lah, iya. Ngono ya. Nah, menika bapak-bapak pamong, Oh bapak nggih. lurah, Matur camat sembah di Pasir nuwun. Lenggah. Bapak Lurah, Bapak Camat dan perangkat yang lainnya ya Cak Omen ya. Polisi. Keamanan, tim keamanan terima kasih banyak dan juga penonton yang sudah hadir di Kelurahan. lokasi maupun di Live streaming. live streaming. Terima kasih ditungake muga-muga kabeh rezekine lancar. Amin. Sehat selalu, Amin. panjang yuswanipun. Amin. Mas ya. Amin. Alhamdulillah. Yuk menyelam sambil minum air ngatur kita tembangan ya, Mbak. Oke, iya. Minum air kelapa. Iki aku suaranya rada serak-serak Pun, Mas. mboten Kenapa lek sampean sing nembang ra diserat tambah apik. Ngono. Serak balik itu sakit. Wis lunas. Sakit kosok. Anu lorati lurus pira Mas lorati loro? Kurang apa? Larase Mek, bener Mek, larase Mek. Mono moci. Orangnya laras mono moci. Ki ning bawane. Waduh. Iya, iki ora-ora iku duet karo sampean ya. Aduh. Mungkin saya. Hanya apa iki pangkur biasa kok. Oh, Kangen pangkur. kutan kok umpamane lho Mas. Ya. Aku yang duwe. Rene. Gue duwe catatan orek-orek ngono ora? Berapa kilo? Iki mau nek ngorek-ngorek karo Mbak Prigel. Catatan don. Lah, saya tahu lagi wong loro wis jejer lah aku keteluak setan iki berarti. Ya mulane cedak setan. Berarti gue setan. Cobi, Mbak. Dipun wiwit-wiwit. Sepeda Mas. Pangkur. Ya sakmono. Mas. Oh iya Mbak. Aku grogi sih ada cek sampean ya. Lho sampean kok gak pakai bendera, sik pakai dulu. Ah, wis sepuh barang kok jenengan anu Lho semua ini kan harus soalnya kan Aku kita lawan dulu. merdeka. Ame nggih, Mbak. Ame. Ame dia nyuwun sewu nggih Mbak nggih. Oh, ben tambah Merah putih. Tanda ya. Alah, mesti bae batin lho. Piye? Sing omah mek ngene ngono. Siapa sih belum? Alah orang ganteng aku ya. Kae urut
urung karo ora padha ae men ngetek kae pokoke kok iso. Dibabani langkung rumiyin. Iya. Gue kan sampean lagi. Bongone to? Iya. Nggih. Dalang nek Cek Joko yo ngene iki lho. Ini tuh nyopo. Apa-apa diserang. Ora apa-apa sebelum jalur kuning melengkungan ya los bae. Yo ben. Oh ya, no problem, ndak masalah. Ora masalah kuwi. Ora masalah kuwi lho, Mas. Kok nek tersakiti, engko curhate karo aku. Rasakno. Ayo, Mbak. Aja batene gurem ceteker. Gurem ramene gede nih. Iya. Kebangetan Mas Akbar ngelarani hatinya apa Mas? Gak apa-apa. Kok produk perpet-perpet itu modelmu? Menikmati suaramu. Oh iya. Menikmati apa kuwi lho, tangane nyekeli apa kuwi. Jari wiron jari. Tak kok diremeti dhewe kok. Itu yo apa? Kok diremeti masane tak pisan nih. Alah sebrang. Ya apa kok iso ngadeg kene apa lho? Yo, dilanjutkan Mbak Yu. Aku Mas ya wayangku ya. Ini tuh kayak sampean. Sekop. Oh iya iki. Nyapa baju geger nyapa. Sip, iki termasuk trik wong lanang ngono kuwi. Bener ya apa Pak? ketok min. Alah. Saman minus. Aku silinder. Tapi awak dhewe minder. Oh, ala men. Men ki masih penglihatan. Oh, terus men arep to, ora masalah. Tak saluk enggal elingo. Lewat terus to, Bang. Lewat aku cedak wong ayu yo blesek kabeh. Ya, iki digarap anu seperti biasanya. Ngene, garap. Lah. Iki dome sapa to, Mas? Digarap wong akeh. Lho, kok digarap wong akeh Taruh semen itu loh. Oh iya, taras Karan saya. ngene dhisik. Dina ketoprak apik. Dikombos sama Kula tuh imut ta. Ayo delok wong tanggapan. Ayo. Kene sing ditanggap kok tanggapan iki. Piye teh? Ngene ya. Lalane nane trak cak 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 jenjang kok nambung karo sarol ya. Misal nglarani ati. Lah oke. Sarone ngene. Loh, tadi kudu semangat ya loh, semangat aja. Iya lho. Weh nyerang aku weh. Woi, Kurang ajar mainmu halus. kira melok, beduk melok. Maine sutreng. Kowe ndang pisan kas tak jemparing tenan kowe. Aku kaget tenan e. Bocah cilik gece ya kowe iki kok. Ya alon-alon wae, alon-alon wae. Trak cak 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 jenjang. Nemu luro cira lumonem lulu lulu. Nemu luro cira lumonem lulu lulu. Bajal kalem-kalem ya. Kalem-kalem ya. Astabrata kok. Astabrata. Oh, luar biasa. Ora nek kon nusuk dhewe. Hah? Kok kon duduk Oh, dhewe? sinden kan duduk balung. Ayo terus. Nah, Mas ya. Sinden cerdas niki. Ya bayar. Mbuh. Ojo gawe lara ati. Namalu maluro tiralu lulu. Namalu maluro tiralu lulu. Oh. Wes. Iki ditambah-tambahin terus salah-salah. Salahne ben diarai wi. Saya bingung. Tambahin aja ya, Baleni ya. Sama sing muni Mas. Ya oke. Kuwi bingung mikir urip kok. Mikir utang. Wah, uripe ra penak enak mikir urip. Aja gawe lara ati. Namalu tiralu lulu. Namalu tiralu lulu. Wes kena. Saya bingung. Wes Bingung tak tambahin ya. Loh, astabrata kok. Namalu cira lumonem lulu peng pindo. Gitu. Terus jentak nem cemo teng lu cira lupat monem teng. Puter deh. Ya,
gajah. Iso. Iso. Kok apik? Apik. Kok kemana ya? Balik ngomong ya. Iya. Yo, ayo masak bareng. Oke, ojo gawe lara Kita sebal. ati. Yo, nama lu saluran kira lu Nah, wes ya, pokoknya ya. Terus sampai nyambung jentak. Nem ceceng modeng padeng deng lu ciro lupat monem ceng modeng padeng deng lu ciro lupat monem tu gang ci tak delak ngono Mas ya. Manem cendeng dadi semur dendeng. Yo iso, kamu pasti bisa. Yo semangat. Kemang yo, nemo kemang pengen pindo. Terus nemo lu mo paten lu ciro lupat monem tu gantang ci tak delak. Delake pas delak. Anu botrek ora? Ojo ngenteni. Masuk ngenteni. Delak bingung. Ini gunung. Ora bingung wis latihan ngene ya, besar ya. Iya tak tuntun yang di kansor. Tuntun iki. Ya. Dari saya. Ya sampean muni. Ojo gawe lara ati. Yo. Langsung jaranan. Wow. Iya, ben rame ya ta. Biasanya lah. Dadi. Oke. Dadi lho. Berkat jas. Monggo sing betake mantu sinden monggo. Nyapa to, Mas? Mesti diken latih. Nyekli sirah, nyekli sirah. Ngelu. Batam lek ngelu ki. Ayo, Mas. Ora apa-apa. Iku tak ambung. Takih. Mas, yang sewu. Yang ambung ngene priwes kenek to. Aku jenenge jauh. Yo, sing penting kan nyambung, cium jauh. Cium jauh. Iya. Oh, ya ora sangit. Sangit barang iki sangit. Wis ora sangit iki diobong. Ya, sampe Mas. Oke. Ojo gawe lara. Sing lanang oke. ati. Sama Mas, foto dhisik rong foto ya foto berempat sik. Oh ngoten. Iya. Di mana? Di Aku di sini saja. Cak. Aku sedang. Aku iki pengen ngisor. Yo, Sama kan iblis. Kene. Iblis pengen ngisor. aku ra iblis iki. Lah apa? Grenduwo. Gendruwo. Rene cinta. Ayo foto berempat kita abadikan momen malam ini. Ya. Aku wis kerasa iki. Rasa metaku. Heeh. Nyapa? Dipoto diatreko sesuk nggo jupuk bang. Yes. Kok sesepele men. Aku iki pikiranku simpel. Cinta ning kene, cinta ning kene. Nah, ngene lho. Lah, ngene. Nah, sama ning kene. Wis persis kurcaci kan. Ngomong Rada mundur cinta. Kamu rada mundur. Iki kene agak kesini bubu. Nah, ngene oke. Iya, posenya piye? Aku kira-kira nang kiwa deh Mas. Oh, iya. Kesampruk keris. Iya, keris kok lagi ganas-ganas ya, Mbak. Nih. berarti sepono badhe surun iki. Iya. Oke. Oke. Terima kasih ya Mas Akbar. Ya, duduk dulu Mbak Prika. Ya, terima kasih. Iya, Cak Dot, Cak Wes, Met. ayo. Mbak Priscil, yang tak rasa-rasano Met, awake dhewe kok kaya obat nyamuk. Inilah berkarya itu lagi menghibur warga Oke, menghibur masyarakat. saling mengisi Ayo, ya, Mas, satu ya. kali lagi ya. Nggih. Ah,